Terus bosono mantep itu anak aku itu hari ini jajan. Lah iki timbangnya masih gini nak jadi MC kok pinarak terus tak. Walah kemandu mas. Tak kira kok pinarak ternyata ya wis ngadeg ya. Niki pun maksimal mas. Oh nggih. Nggih. Kirang permodotane kok. Oh, mungkin sekoke namung diceperke to. Diceperke sekedhi model baru. Nggih nggih nggih. Leres leres. Anje. Monggo Mas Leper. Monggo Pak Tomo. Om Tomo. Nggih. Kayak mangke sedaya. Oh nggih. Jenenge kan bareng Sabianto dateng kula ing Sun Berkah Pangis Studio langkung payu. Amin. Nggih. Yuk, rekan lah. Aku taruh juga telah gua kira itu bayar we. Ya mas yo. Ape anaten ngumpul ngawan-awan wis rada adem sing mbok lirik sing endi mbok ya wis sak lirik sing iki wae nggih mbok nggih menawi sing agem blangkon kemawon pripun mbok niki lho mbok sing nyantur kok mripate rada gumrem tempe diiris megos mbokmu pancen slawi piris sing brengos iya sanggateng sanggateng sabar nggih aduh simbo penting kawinan aku iki mbo wis mendem wetu aduh simbo ra iso turu awan pengen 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 ketemu aku ngerti nek mbodekno kok mbok dawa-dawakno ngono ben sing ndi. Oh nggih Mas Arwo wis duampil Mas Arwo suarane sangat emas banget. Ken apa meneh nek pas ra ono wong gua suarane jajal. Ken men ken ngandap. Iki. Sing niki ken adol beruk ngoten niko. Eh ora didol. Ora. Ora kan asik. Atur di aku. Hey!
John Koprol iso brambak. Sing terakhir jajar, Bro. Ono iso koprol rasa bayaran uga. Aku gak bayaran gak apa-apa nak kon koprol. Jenglengan terakhir. Ndhe ben aku jiblok kok kono kok yo. Lah nek sirahe sik kan yo ora apa-apa to Dimas ganteng. Yo ben ndang isi pisan. Kaya ngene iki 2018 ora mentu lho, Mas. Oh nggih. Niki limited edition kok nggih, Mbak. Menawi dereng kagungan damelan pripun, Mbak? Sakumpama ora ndegawen ayu ngarek le karo mbokmu ya, Le. Lah nek damelane namung ngintik ngoten niku, Mbak, ganteng-ganteng kalih ayu-ayu namung ngintik pripun, Mbak? Ganteng-ganteng ayu-ayu yo ngintik tok. Heeh. Ora usah, sementing klethek wae. Oh nggih. Klethek niku napa, Mbak? Ya, kok sampe disunduki ngono kan. Oh, nggih, nggih. Nggih, Mbok, kok kula nderekke panjenengan kemawon. Aduh, si Mbok. Aku to. Aku napa jenengan penting kawin. Aja dindak-dindakne terus kowe ya pinter atikanmu ngene gajine padha aku sing kon ngomong terus blas tanpa bayaran. Di bosmu mong ndi? Bose tak pecat. Bose tak pecat, Pak. Bos rambut gawe opo? Wis bos rambut gawe enake ngene tok. Ora gampang wae. Lagi teko sak lagu kita moto setengah jam sawerane itu 750 diceketem dhewe 750 nulik bak siji setunggal meneh nggih Mas kersane tebih dalem ae dibayar kesek kersane tebih-tebih iki rada ben rasulaya adikku sing kok Klaten om sing kok Sragen niku lho pengin mireng swaranipun Dimas Bu Agus sing buateng dhewe nek dhewean ya nek dhewean nggih kenal mawon iki patung iki oh nggih nek masih iki ya jane ya opo iki ngopo sing cara luka hati luka diri nu masuk ra bro kok masuk ning ya ditekke sik lagune lho iki ora rampung lho ya Allah Gusti ngene carane kowe nek duwe tenan mentu ya ketek lali kalah dilalah dumet rumahku kok ya pedot mbak yen nemang kono mbok aku tak nyambut gawe golek ndang entuk duwe kerja ya Mbak ya. Ben ngintik-ngintik lah ning anawore wong ayu-ayu karo ganteng-ganteng. Ya Allah ya. Lah kok gawe ning entuk ayu-ayu. Wong ayu wong ganteng kaya awake dhewe iki totek ora imak lho Mas. Oh nggih. Jembatan. Oh nggih. Monggo Kang Mas ganteng. Nggih. Mumpun napa ya setuwes malih terasa sing tebih kok yo. Ngene iki pun tanjak. Aku merasa enten vitamin A, B, C.